Niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok, Kang. Hei. Wes rusak lan. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi kang dadi cahyane hanenggih menika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa hangelus dada angunjal huswa dupi mirsani kahanan ana ing jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing arah gegayuwan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musi ing kahanan. Amung mesem aningali gelaring kawontenan tekating batin Sang Semar nedya ambangun kahyangan. Ora mung bangun kayangan tata lair nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sakukuban tanah Nuswantara. Niate Sang Semar nggih badhe ambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma ginen hamerpeki Sang Semar Badranaya. Dewa-dewa sungkata marang sureng prang udan ngarum-arum ngendanu ing wiyat narada ngepalani
Semareka den prayitna semurire eko ambalik titiani kandayani Trisunya paranama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar lin milangono lintang bima sekti Megegek ugek sadulita hemel lae layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru sing dadi panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nduringgih Kyai, kula pun Indra Surapati ingkang abiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan duh Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem sobo omahku sing mung ana dusun? Mokal yen ora ana perlu kang wigati Indra lan Brahma. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Kowe dadi mara ana ing sudungku Karang Kademel kene diperintah karo si guru lakar kados mekaten duh Kyai. Lah banjur perlune apa Indra mekaten? Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya nedeng ke Taman Goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba. Ngakak tutuke kumiter petite Sang Hyang Nagaraja. Akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati. Kayangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul. Punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe ambangun kahyangan. Kula pun Indra lan Bathara Brahma dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinenak yenaken kabar kala wau. Paduka Kyai Semar badhe ambangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Agyat ore sangga berangu ore nangkul ginempit hampit dosa ngarat ananing bawana Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitesake perkara iki. Ya ta ya. Pancen tak dodo Indra. Pancen tak dodo Brahma.
Kuwi kabeh kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kahyangan Indra lan kowe Brama. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Do Sang Kyai sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai Semar kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kahyangan pundi malih ingkang paduka bangun? Lan ngagem ragat saking pundi paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau. Nyuwun sewu ki. Menapa paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru. Aja cetek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to mung sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lalajeng Kyai Semar badhe ambangun kahyangan kala mau dasaripun menapa wewatonipun menapa Kyai? Indra lan Brama sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen mung bangun kayangan tata lair kayangan Suralaya kae kahanane wis becik, kayangan Suralaya kae kahanane wis apik. Sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa kang manggon ana ing desaku Karang Kadempel kene sumrambahe negara-negarane bendaraku ya kuwi negara Ngamarta ya negara Ngendraprasta. Nata rasa lan dandani morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana ing jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane. Benerke sing kleru, njejekake barang sing bengkong, ngelingake sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki aku wis ora mentala Indra. Semar ora mentala Brama. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem. Sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Nanging gunane kanggo nyedhake wong adoh kuwi mau ora bisa digunakake kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang mendumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri? Ora gelem mulat sarira angrasa wani. Indra, Brama. Dadi niate Semar kabeh ingkang bakal ambangun kayangan iki mau ibarate wong lara. Aku sing bakal golek tombo. Indra lan Brama. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai Semar Badranaya. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru Indra.
Mergo kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon malah saiki tak jaluk. Anggone Semar duweni niat ambangun kayangan iki bantunen ya Indra kelawan Brama. Menapa ingkang kedah kula bantu duh Kyai Semar, menapa ingkang kedah kula bantu Kyai. Mangkene iki sajake ana Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara kelawan para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengake marang sambat lan panjeriting kawula cilik. Mula Indra lan kowe Brama melu-melu wong ngelingke marang para manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe. Tak baleni pisan Kas, dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe, nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal ambangun kayangan. Lho nggih trawaca dawuh pangandika Paduka Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit duh Kyai. Ya duga ginawa ati-ati aja nganti keri Indra Suramati lan Bathara Brama. Petruk Bagong padha mrene ya Dole. Dewa Sugata marang soreng prang ngudani harum ngendanu ing ngawiyat narada ngepalani Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bapak Kyai Semar Badranaya amiji keng putra kula pun Petruk. Bagong wonten dawuh Bapak amiji keng putra kula pun Bagong. Ngene ya, kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban utawa ana jejibahan sing kudu dilakoni kowe bocah loro. Kewajiban napa Bapak? Kewajiban napa Kanjeng Rama?
Dina iki kowe bocah loro budhal ana ing negara Ngamarta. Sowana pepundhenmu para Pandhawa, matura kelawan bendara-bendaramu yen to kowe bocah loro arepe nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada. Iya. Kangge napa lho, Pak? Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar Badranaya duweni niat anggone bakal ambangun kahyangan. Piye, Gong? Napa? Bapak duweni gegayuhan, bapak duweni cita-cita pengen bangun kahyangan. Lho, kok reka-reka ya Semar? Nggih nguntal renek arep bangun kahyangan. Ragat kondi lho. Wong sesuk wis bingung mikir di arep ditagih mekar lho. Kok arep bangun kayangan kowe iki aja nyepelekke bapak. Bapak kuwi menungso kang asalira dewa kang asalira manungsa. Ketoke menungso ning kuwi setengah dewa, ngono. Mangkono ayo. Kowe Bagong aja crigis. Kowe aja ngentengke karo gegayuhane bapakmu. Kowe bocah loro durung ngerti sing dadi kekarepanku. Mengko nek kowe wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada marang para bendaramu, para Pandhawa, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki janjane apa. Kok dadak duweni gegayuhan pengen bangun kahyangan. Beda sakniki niki, Pak. Iya. Kula kali Bagong mboten Mas Gareng mboten diujak, ora usah dijak. Bocah loro wae. Nggih. Wis aja kesuwen, bocah loro sakloron enggal budhal. Lumarapo ana ing negara Ngendraprasta. Sowana para satriya, satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit, Pak. Nyuwun pamit, Pak. Ah ya, pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Petruk, Bagong. tansah rerujuk
ayumu lan nesamu ing netra katon ngeglok tandu aris ulat manis sapa madu anteng tajem tur prasaja sun kaati mring tilang sari yaksa ora rupa ora sedeng nalendra yaksa laku kang malwaling kang gambira marang rangah ngisi siyung metu Prabowo Goro mawalian Ditya Durbalarasa hingut latala bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra adikku sing tak tresnani Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir to Yayi Dahanasari wayah mangan kowe ora gelem mangan wayah turu kowe ya babar pisan ora turu ragamu pendak dina saya kuru dadanmu pendak dina saya kuru janjane sing kok penggalih iki apa mara gage matura kawan kakangmu aku Prabu Gorodahana ratu saka negara Paranghagni kakang Gorodahana kakang piye Dahanasari ing ripalungguhan iki adimu lagi ngedeng ke taman Kunjana Papa kakang Kunjana Papa iya kakang Kunjana kuwi tegese edan Papa kuwi tegese lara maknane lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener sing dadi dawuhmu kakang woi la dalah ya la banjur bocah lanang ngendi sing kuwawa manjing ana rasa mundhuk Dahanasari wis ana Tricandra iki utawa wis ana 3 wulan iki kakang aku kimpenan wong lanang sing baguse ora jamak
kaya nganti winalik sing dadi rasaku. Dedeke ngringin sungsang pengawake guwaya teja. Ya mung wong lanang kuwi sing tansah ngridu jroning pikirku Kakang. Nanging emane kabeh mau ana sajroning pangimpen. Kabeh mau mung ngimpine Dahanasari. Yo upama ketemu langsung ya wis tak ambungi bocah lanang kuwi mau. Kusik to kusik. Kowe iki bocah wedok iki mbok ya aja ngetek kae. Wong durung ketemu karo sing dikarepke kok wis nyosor ae kowe. Dadi wong wedok iki mbok iso ngajeni karo ragane dhewe ngono. Merga apa Dahanasari yen ibarate piring. Wong wedok kuwi ibarate piring kaca, yen wong lanang kuwi piring plastik. Piring kaca kuwi sekali tiba mater wis ora kenek didandani kuwi wong wedok. Nek piring plastik kuwi ibarate bocah lanang. Piring plastik arep tiba aja nggur sepisan tiba bolak-balik bentet malah apike nggon bentete kuwi ngono. Kuwi bedane wong lanang karo wong wedok Dahanasari. Lah banjur wong lanang sing tok karepake kuwi mau saka ngendi pinangkane lan sapa kang dadi kekasih Dahanasari. Yen manut pangimpenku Kakang, priyayi mau saka kasatriyan Plongko Mati ya saka kasatriyan Tanjung Anom. Jenenge Raden Abimanyu Kakang. Piye? Abimanyu edan-edanan. Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan marayang Pancabayu wisikan pagulingan lima Jagat Dewa Bathara mengko dhisik Kakang. Bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Oh, Dahanasari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu monotrah saka negara Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing negara Mandura. Hamangka sejarah wis nyeritakake. Negaraku ya negara kene sing jenenge negara Paranghagni kuwi mbiyen klebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin karo Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene sembada pisah saka negara Mandura lan mardika iso mandireng pribadi adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih klebu trah keturunan wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas.
Ora wurunga negara Parang Hakni kang wis merdika dhewe iki mengko bakal dadi gedibale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng Abimanyu Dahanasari. Dosatyaning Sun Gusti margiya lara asmara. Margiya lara asmara arang-urang ugung mangarang. Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa, Kakang. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghakni, tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan kelawan Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi pancatan rukun ing antaraning negara Mandura lan praja Paranghakni, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah Mandura lan negara Mandura. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghakni bakal bisa disebar ana negara Mandura. Wekasan negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen Siadi Dahanasari bakal sambung tresna kelawan Abimanyu. Iya, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate, Kakang. Kapalang 64 karanteo medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupati Raden Abimanyu, Kakang. Bola kalah. Wah. Okok belung Reneo. Rumah Wahyut Jeng Yaksendra Kura Dahanasari Mangasas Kati Pangsa palka prapal selo kapal lasat satu lumah yumangungsi kagiat kagung
Titi Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku. Adiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri. Kula wonten dawuh sinuwun. Sinuwun Prabu Gorodahana nimbali kula kang abdi pun Togok Teja Mantri. Lan kowe belung Sarawita. Siap juragan. Marmane kowe sak kloro nada ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake merga ana babagan kang bakal rinumpaka marang kowe sakloron. Perkawis punapa lho sinuwun? Kok sajak wigati kang abdi pun Togok Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana. Mangkene yoga ing ripalungguhan iki aku tinangisan kelawan adiku wedok ya kuwi si Dahanasari. Merga dina sak mengko adiku Dahanasari lagi ke taman Kunjanapapa. Kunjanapapa iya Gok. Kunjana ki edan papa ki lara tegese adiku Dahanasari lagi lara kedanan. Oh. Sedang tiba tresna. Apa kuwi jatuh cinta? Jatuh cinta iki basane tiba tresna. Oh. Kok lagi mudeng iki aku. Lho, lalajeng priya pundi lho sinuwun? Priya pundi ingkang dados gegantilane ngati Ndara Ayu Dahanasari? Bocah kang dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Satriya saka Plangkawati ya saka Tanjung Anom kang aran Raden Abimanyu. Nanging adiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau, Gok. Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa lewat pangimpen, Gok. Nuwun inggih sinuwun. Pranyata pasupenanipun kang rayipun Dahanasari niku mboten lepat, mboten kleru. Satriya Plangkawati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja menika jagat mboten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang akekasih Raden Arjuna utawi Janaka. Mangkono Gok inggih. Nanging nyuwun sewu, menapa dipun keparengaken Togok Teja Mantri sumela atur. Matur Gok, kepiye? Cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang. Tegese piye? Maknane kepiye? Tangeh bisa kelakone. Sebabe apa, Gok? Jodoh tali mangsa menika sampun dipun atur, sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine cinaket karo dewane. Asring sanget Raden Abimanyu niku nampi kanugrahan utawi wahyu saking para Jawata, ngoten. Lan melihipun Raden Abimanyu niku sipate satriya ingkang bagus pasuryanipun. Ora beda adoh karo bapake. Lah sakniki kosok baline, kosok wangsule. Kang Rayi Dahanasari menika sipate raseksi, sipate buta wedok. Yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya gandewa, tetep bakal ngerabekke Kang Rayi pun Dahanasari kalian Raden Abimanyu tegese nerak kodrating dewa. Niku mangke saged kena siku dendaning Hyang Manon lho sinuwun. Aku kok gumun to Kang Togok. Aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng. Belung gumun babakan apa lho? Adat saben biasane lho Kang. Heeh. Yen wong lagi kasmaran ki biasane sing ngoyak-oyaki sing lanang. Heeh. Heeh. Sing ngoyak-ngoyak iki biasane sing aktif sing lanang. Heeh. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira Dahanasari wis gatel njaluk dikukur ya, Kang? Ayo. Lah nyatane wis gandrung kepaung karo satriya Plangkawati sing jenenge Raden Abimanyu.
Ning urung tau kepethuk, urung tau, pethuke nggur liwat ngimpi. Wah, repot iki. Wong rong tau pethuk kok arepe diuber, arepe dioyak. Lah iya. Wis, saiki mangkene. Wong loro aja kakian gunem kang tanpa guna cekak cukupe. Aku ya ora sarujuk. Aku ya ora setuju yen adhiku bakal kajatukrama nglawan Raden Abimanyu. Merga Abimanyu kuwi trah keturunan negara Mandura. Ha mongko negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah saka negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane Sidahanasari. He bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinun amiji dhateng kula. Diratna Wadyabala saka negara Paranghagni saperlu ngupadi goleki lungane adiku Sidahanasari supayane gelem bali marang negara Paranghagni. Surak gotong royong aja ana kongsi kang kecicir. Nok dhuwur inggih amit madal pasilan. Aja kaya bocah cilik lakumu budhal dina iki bocah Temenggung.
Da. Hei, ah, hei. Ah, hei, wah. Ah, hei. Wah. Hei, ah. Hei. Wah, ya. Hei. Wah, hei. Hei, ah, hei. Ah, hei. Hei, ah, ah, hei. Ai, ya. Hei, oh, ah. Hei, oh, ah, hei. Ah. Hei, ah, ah, hei. Ah. Hei, oh, ah, hei, oh, ah, hei. Hei, oh, ah, hei, oh, ah, hei. Hei. Ah. Ah. Hei, ya. Oh. Hei. Hei. Oh. Ah. Hei. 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 Ah. Hei. Ah. Ah. Hei. Ah. Hei. Wah. Saya. Hei. Saya. Oh, oh. Hei. Oh. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Hei. Ai. Hei. Ah. Hei. Ah. Oh. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. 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 Hei. Ah. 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 Hei. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Ayo. Budal wadya barna yo. Ayo. Budal dina iki yuk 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 yuk. Ayo. Aw aw aw. Aja ana sing keri ya, Cak. Yuk yuk. Yuk budal kabeh yuk. Yuk yuk. Ayo. Wih. Wih. Las. Yuk budal yuk. Wes. Yuk yuk yuk. Budal nonton wayang. Iya. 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 Asoy. Asoy. Ayo, Mas. Iya. Asoy. Iya. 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 Asoy. Iya. Iya. Ayo nang to, Mas. Aduh. Ayo ayo ayo.